Assalamualaikum sedulur, balik maning karo nyong ya. Nyong pan gawe bolu kopi moka pandan ngono. Ya ke asli lembut nemen, nyong ora mbodohi, ora bantot, ora acan. Poe rasane jos gandos, bisa nganggo milan bu pan didol lah langsung bayu kita gawe. Nyong duwe telung butir sendok ya ge. Terus ana gula 120 gram, tapi nek pengen sing manis ya bisa ditambahi. Wis tak mixer kayak gini sih ya, nganti gulane larut. Engko anggere wis gulane wis kayo ngelarut, kene tak sruki kayo. Apa SP pan nganggo TBM ya bisa, pan nganggo ovalet ya bisa, tapi yang nggak bolu apike nggo SP jari nyong ngono lah. Terus kita mixer maning ngomong nganti putih kental berjejak kayak gue. Nah kayak di mixer aja kayak nggak wis, nah kayak gitu kayak berjejak ngono lo kental. Nah gue wis bar gue nyong tak seluki terigu 150 gram dia yak di situ gue pindah coba deg ngono gue pindah alus wis bar gue tak kayak tak blok-blok di sini, tapi nora kamu bul ya gue, nembet tak mixer ya gue, tapi kecampur asal nyampur bae lah, semenit bae lah kak ya tau. Terus diseluki santan, ya santan kara sesaset. Nora bisa makan santan ya bisa diganti kayo, apa rane susu susu cair ya. Terus kayak nyong 10 sendok makan minyak goreng. Nah kayak teknik karing utek kayak gue ya, soalnya ngger terigu wis mlebu karo lengapa mentega wis mlebu kayak rawan kempes maning ya gue. Kudu kayak gue, nah ngger wis kecampur kayak tandanya kayak kari dimulur nah ora tugel ngono wis kayak adonan sing nang mangkok kayak setengah lah ya, ora setengah sih seperempat lah kayak gue lah, seperempat adonannya kita kenain pasta pandan ya gue. Lagi nyong seneng men kayak membune kopi moka ya, kopi mokanya rada akeh nyong sendok setengah kayak tak campur-campur wis Allah yange tak kae tak anuki minyak. Ya tak olesi penganggo margarin apa penganggo blueband ya karep-karepe ya. Oke wis saiki diratakno. Oke lapisan pertamane di sini ya terus gedung-gedung ini bukan ana udara sing terperangkap ngono ya. Oke wis tak panasno dangdange gue. Genine perhatikna ya ben ora blendung-blendung ngono. Hasilnya mengembang sempurna. Genine ki sedeng cenderung kecil ya gue ya. Wis aku lapisan sing kedua 5 menit maning ge, terus sing lapisan ketiga oke sing kopi maning diratakna maning kayak ge nembe engko dikayo di kukus selama 25 menit ae ya. Wis diratakna dhisik lho kowe gerite tutup wis oh. Kane ditusuk kayak ge ngar wis mateng berarti lah kasing kecantol ning si tusuke wis gerite diangkat diiris-iris dinikmati. Semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum.